pas jenengan ngantek kaget. Mumbul-mumbul. Ayo kaya malah udu karepe dhewe jenengan iki. Ayo kan nuruti karo iramane musik kok. Jane kirang dhuwur kok jenengan iki mumbule ngantos mentok. Mentok iki, payan iki, engko tibane ndase sik. Nggih. Pengajapmu kok elek men lho. Mas aku. Wilujeng siang Mbak Tika. Nggih, wilujeng siang Mas Togok. Nyon ngapunten menika sinten to? Kowe iki ngomong kaya ngene kok Togok. Loh. Lah kula kinten iki Togok iki cangare jembar kae. Nyon pangapunten jenengan kan nggih radi jembar. Ngono aneh niku lho. Iki gareng ora Togok. Oh, gareng. Wah, kok Togok. Gareng kok lemumen ki lho, nek gareng cilik ngono. Jenenge Gareng Sukoharjo makmur kok. Oh iya, Sukoharjo makmur. Ayo. Nggih, menika pripun? Caos panglipur katur para tamu. Nggih. Sinambi nenggo menika para kadang pramulati anggene welados daharan. Oh nggih. Dereng rampung. Niki ngaturke napa? Jineman mawon nggih. Oh nggih. Jan. Jineman ular kambang apa jineman kandhet apa jineman adu semu mawon. Oh, jineman adu semu. Nggih. Nggih. Apik iki jineman adu semu iki. Iki kan dangu mboten nate medal, sakniki didalke. Jenengan purun didalke? Didalke purun? Ah, aku kulino kok. Sanadyanmu atus semas katulung katenemang tanah kumuyun nanging saja medal daharan disukani jineman. Jineman, wah, ngerasake dahare co. Nggih. Sanadyanmu atus semas katulung katenemang tansah kumuyung nanging sejatine
sen jroning bawah. Apa sing kudu tak etok. Mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong. Aku njaluk sangu pacung kumandang garap pon. Nggih, matur nuwun. Jineman adu semu kalajengaken lelagon pangatak sampun katuraken yasanipun Sewargi Mbah Narto saking Semarang.